Sugeng dalu Mbak Mimin dan Rinse Sabri. Sugeng dalu Mbak Limbo Macangi. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Waduh, wah janis luar biasa, semakin lama semakin cetar membahana. Pengestunipun wong wedok ya anggere diragati ya dadi ayu. Waduh. Ayu kaya ngopo wong wedok nek disia-sia bojone, disakiti batine, arepo ayu cayane dadi acru. Ngaten nggih. Tidak terlalu cantik tapi digemateni bojo, disayang keluarga. Cahyane katon sumunar aura positifnya mula barang siapa laki-laki sing sok natoni atine wong wedok natoni bojone satu tetes air mata dari istrimu 1000 dosa kanggo wong lanang. Oh, rungokno kuwi wong lanang-lanang kuwi rungokno wong lanang-lanang iki bojo naton wong wedok rungokno siki iki jane iki jane iki kowe iki masuk termasuk e kubune lanang apa wedok e lek nek ngene iki ya wedok aduh nek dum-duman rokok lanang iki iki monggo monggo matur sembah nuwun matur saged sowan wonten ing desa sumur Jomblang Jomblang antusiasnya warga spesial sekali le ya Allah nganti arep mlebu dalane wangi le ya ampun kok le sempit-sempit ngono lho kaya aku gagas lho cah cilik-cilik gerar nonton banci we kok ya negering kan nah aku ngono wedok kok wedok wedok kok nek nguyuh ngadet apri lho iki kan sithik sapane iki jenenge Pekalongan iki agamis Pekalongan kota santri kota santri ya. Nek ngomong sing dihati-hati lha piye mbuh kakung mbuh putri mbuh lanang mbuh wedok mbuh laki-laki perempuan mbuh setengah lanang setengah wedok nek nek pipi suka nek kencing sunai lungguh oh duduk terus sikil kiwa diangkat sithik sunai ngono kuwi ngene sithik pamrih men najisir mlayu nang dindi engko dadi jani e ora basah celana panjange ora kena najis nek salat sak wayah-wayah lho ora kaya kenal to tur ngene iki lho mriki ra meden-medeni pripun ngrembug wong toyan ngrembug wong pipis dadi siksa kubur siksa kubur sing paling medeni siksane iki tenanan lho iki tenanan iki siji siksane wong nduwe utang ora gelem nyaur oh nggih to mulo nek enten cripah enten kematian ingkang tasih gadah utangan saged sesambetan kaliyan keluarga mergo nek urung disaur kuwi jek disiksa ning kubur oh ngaten nggih siji sing nduwe utang urung nyaur nomor loro siksane sing wong pipis ora diresiki mung dikopat kapitke menika siksa kubur mulo menika ketoke dianggap saru monggo ning menika ilmu menika okay. Lho mulo kangge rencang-rencang yoga yoga iso diresiki kangge toya ora disamplok-samplokke tembok wime bawe mruwak kami ilmu kadang di ngene-ngene iki meso dislendeker ngono kok kurang nek apik niku ya nggo panjenengan nek elek sing kembali kepada panjenengan nggih nandur apik rung mesti tukul apik kok nandur ala lho mula sowan mriki pilihan lumene dipilih waduh panitia Pak Lurah menika Pak Edi menika arep ngrawuhke nek dalange cetha iki mangun zuwana wis langganan bintang tamu ki Pak Lurah direwangi salat malam lho istikharah istikharah sapa ya iki salat sepertiga malam terakhir pokoke sapa ya bintang tamu ketemu pesindian saka Klaten umure 47 tahun iso njaga kesucian lan kehormatan. Hamba. Maksudnya kesucian iku Mbak Apri coba. Nalika Pak Lurah Pak Edi salat malam sing muncul ning anune iki lek ning ngane sing saka Klaten sing jenenge Sukimin. Mimin wak Sukimin wak. Lah aslimu KTP Sukimin. Tenang, ndek rasa iso payu. Aku mah jeneng Karang Taruna. Mas ampun, aku Mas Karang Taruna iki lho. Yohanyol ampun Mas. Pripun to Mbak? Ya ora apa-apa to Mbak. Ngene kene iki nggo tontonan nggo mekemekan. Maaf. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Dijawil iki padake aku wong geleman. Nek dibayar lah kuwi lagi geleman. Dijawil wis dosa ra itu apa-apa. Wis dosa ra itu apa-apa jenenge elek. Nek bayaran nak ana uli-uliane ora. Wis ditembok bokonge dimek-mek
awake rusak itu dosa, ra itu bayaran. Bayaran. Nang desa jenenge elek, nek bayaran rak meso lho ra. Kaya ngono kuwi iki ora apik. Ngono kuwi ora apik ning agama ya ora di parengke. Podho-podho rezeki sing halal. Ngono kuwi ditinggalke mbok kaya aku online saiki. Kok malah buka aplikasi anu kecelakaan apa melicet iki lenggah bapak wakil bupati bapak so, aplikasi melicet aplikasi tatu nyun sewu ilmu pengetahuan kok boleh gitu menika media informasi dalam HP nggih medsos mung tok nggo HP apa tok nggo ala ngaten lagi ini oke lho Le paribasan di media informasi kaya aku rene iso lewat Google Map ketemu nang kene nyuwun pesok informasi perkembangan kemajuan wilayah mriki napa iso seko menika ning nek masa dinggo sing nalisir ya saged dadi gumantung wong urip kar tok gowo ngiwa apa nengen nggih jalan lurus apa dalan sing nalisir seko angger-angger ning warga mriki patut diapresiasi sapa sik pemimpin lah matur nuwun Pak tradisi luar biasa tepuk tangan untuk Bapak Edi peringatan adat budaya Pak Edi mimpin warga sumur Jomblang Bugawe esok dua periode maju apa meneh nek dadi DPR desa kene apa ora iso ya diprioritaskan terus mestinya diprioritaskan lah iya ta luar biasa adidawire meneh terus peringatan adat budaya legenonan dadi ngene Cas budaya menika ora uwal saka perkembangan zaman dan ora uwal saka agama ora uwal saka ilmu pengetahuan merga dengan ilmu pengetahuan hidup bisa menjadi lebih mudah dengan agama hidup bisa menjadi lebih terarah dengan seni budaya hidup bisa menjadi lebih indah nek ngono kuwi mlaku bareng-bareng rasa ngelek-elek siji lan siji waduh luar biasa iki lho sing diarani banci syariah iki ya sih kok syariah tapi ini aja mau cantik seperti itu masuk ke banci loh no. Dipun mome bos kados piyai putri tulen nganten niku kok matur sembah nuwun matur saged sowan wonten ing desa sumur Jomblang antusiasnya warga spesial sekali le ya Allah nganti arep mlebu dalane wangi le ya ampun kok le sempit-sempit ngono lho kaya aku gagas lho cah cilik-cilik gara nonton banci kok ya nedring kan nah aku ngono wedok kok wedok kok nek kuyung kadet apri lho iki kan sithik capone iki jenenge Pekalongan iki agamis Pekalongan kota santri kota santri ya. Nek ngomong sing dihati-hati lah piye mbuh kakung mbuh putri mbuh lanang mbuh wedok mbuh laki-laki perempuan mbuh setengah lanang setengah wedok nek nek pipis utawa nek kencing sunai lungguh oh duduk terus sikil kiwa diangkat sithik sunai ngono kuwi ngene sithik pamrih men najisir mlayu nang dindi. Oh ngaten nggih. Engko dadi jarike ora basah. Celana panjange ora kena najis nek salat sak wayah-wayah. Lho ora ora kaya kenal to. Tur ngene iki lho, priki Ramadan medeni. Pripun? Ngrembug wong toyan, ngrembug wong pipis. Dadi siksa kubur. Siksa kubur sing paling medeni siksane. Iki tenanan lho, iki tenanan iki. Siji siksane wong nduwe utang ora gelem nyaur. Oh, nggih to mulo nek enten sripah enten kematian ingkang tasih gadah utangan saged sesambetan kalian keluarga. Mergo nek urung disaur kuwi jek disiksa nang kubur. Oh, ngaten nggih. Siji sing nduwe utang urung nyaur. Nomor loro siksane sing wong pipis ora diresiki mung dikupat-kapitke. Menika siksa kubur mulo menika ketoke dianggap saru monggo niku menika ilmu menika okay. Mula kangge rencang-rencang yoga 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 iki
diresiki kangge toya ora disamplok-samplokke tembok. Kuwi Mem, Hamim rungokne Mem. Ilmu. Kadang di ngene-ngene ki meso diselentik ker ngono kok ora ana. Nek apik niku ya nggo panjenengan. Nek elek sing kembali kepada panjenengan. Nggih. Nandur apik ora mesti tukul apik kok nandur ala. Lho, mula sowan mriki pilihan, mulane dipilih. Waduh. Panitia Pak Lurah menika Pak Edi menika arep ngrawuhke nek dalang wis cetha. Nggih. Ki mangun zuwana wis langganan. Bintang tamu ki Pak Lurah direwangi salat malam lho. Istikharah. Istikharah sapa ya iki? Salat malam sepertiga malam terakhir kok sapa ya bintang tamu? Ketemu pesinden saka Klaten umure 47 tahun iso njaga kesucian lan kehormatan. Hamba. Maksudnya kesucian iku Mbak Apri coba. Nalika Pak Lurah iki salat malam sing muncul ning anune iki lek ning ngane sing saka Klaten sing jenenge Sukimin. Mimin wak Sukimin wak. Lah aslimu KTP Sukimin. Seneng nek rapi iso payu. Mas jeneng Karang Taruna. Eh Mas ampun nak Mas Karang Taruna iki lho. Yo ampun Mas. Pripun to Mbak yo ora apa-apa to Mbak. Nek kene iki nggo tontonan nggo mekem-mekan maaf. Seniman yo seniman akhlak lu karimah dijogo. Dijawil iki padha iki aku wong geleman. Lah nek dibayar lah kuwi lagi geleman. Dijawil wis dosa ra itu apa-apa. Wis dosa ra itu apa-apa jenenge elek. Nek bayaran ra ana uliane ora. Wis ditembok bokonge dimekem-mek awake rusak itu dosa ra itu bayaran. Ra bayaran. Nang desa jenenge elek. Nek bayaran ra meso lho ra. Kaya ngono kuwi iki ora apik. Ngono kuwi ora apik ning agama ya ora di parengke padha-padha rezeki sing halal. Ngono kuwi ditinggalke mbok kaya aku online saiki. Ini. Parang lho kowe. Lah kok kok malah buka aplikasi anu kecelakaan. Apa? Melicet. Oh. Iki lenggah bapak wakil bupati bapak. Masa aplikasi omlicet. Aplikasi tatu. Nyun sewu. Ilmu pengetahuan kok boleh. Nggih. Gitu. Menika media informasi dalam HP. Nggih. Medsos menika tok nggo HP apa tok nggo ala? Ngaten. Lah sing oke lho Lek. Heeh. Paribasan digo media informasi. Kaya aku rene iso lewat Google Map ketemu nang kene. Nyuwun pisan informasi perkembangan kemajuan wilayah mriki napa iso seko menika. Ning nek masa dinggo sing nalisir ya saged. Dadi gumantung wong urip karo tok go ngiwa apa nengen. Nggih. Jalan lurus apa dalan sing nalisir seko angger-angger. Ning warga mriki patut diapresiasi. Sopo sik pemimpin? Lah, matur nuwun Pak, tradisi luar biasa. Tepuk tangan untuk Bapak Edi. Peringatan adat budaya. Pak Edi mimpin warga Sumur Jomblang Bugawe esok dua periode maju. Apa meneh nek dadi DPR desa kene apa ora iso yo diprioritaskan terus mestinya diprioritaskan. Lah iya ta. Luar biasa adi dawire meneh. Terus iki peringatan adat budaya legenonan. Jadi ini Cez, budaya menika ora uwal saka perkembangan zaman. Dan ora uwal saka agama, ora uwal saka ilmu pengetahuan. Merga dengan ilmu pengetahuan hidup bisa menjadi lebih mudah, dengan agama hidup bisa menjadi lebih terarah, dengan seni budaya hidup bisa menjadi lebih indah. Nek ngono kuwi mlaku bareng-bareng rasah ngelek-elek siji lan siji. Waduh luar biasa. Iki lho sing diarani banci syariah iki ya. Oh banci kok syariah. Matur. Tapi no jawu cantik seperti itu mosok banci lho. Dipun. Mume bos kados piyai putri tulen ngaten niku kok. Niki niku sing diarani kodhok mangan kupat. Napa kuwi? Dhuwure wedok ngisore jengat. Lah. Iki lho Lek Wirono. Mas aku dinakali. Oh, kayak gue dari kangen saya ngendang. Oh, gede toh. Mas gede. Sugeng dalu mas gede. Wah, lah ternyata oh ada terselubung toh. Wah, lah iki. Ki karepe mriku ajeng ngayunke kula. Oh ngaten. Mas aja ndak rusak le seduluran. Soale aku di tepungan dalang. Nggih. Pek anu Pemalang ki mangun juwono. Ora sudi.
tresno jalanan saka kulino lho. Oh iya ora tetep aku ora kulino-kulino. Mbak, mboten apa-apa kok ngiras pantes dolanan lato-lato. Wah, blono lho lho lho. Dolanan maksudnya ketulako. Ini lho, nek beliau mayang aku nyindian rak rano olone beliau dinas aku benaknya gendeng neng omah rak yodohkan ya iso hono lho nek geruang wedok ngeteknya duit neng emole gue bilang kerap apa bener lah itu betul itu jadi betul. Istri itu bukannya pendamping, dia support luar biasa. Dibalik kehebatan seorang pria suami, pasti ada sosok wanita yang selalu setia dan berikan dorongan moral. Jadi nek bojomu rekoso, nek bojomu israyu aja tok goleke ijol. Mesake. Dandanono ragatono bojomu men cantik. Ora bojone rusak kok digoleke ijol. Sakit no. Piye? Padha-padha wong wedok. Aku nek wong wedok. Lara aku ya. Aja anu lho miring kok. Senengane. Jangan menyakiti wanita mesake. Intine aja menyakiti hati seorang wanita. Pokoknya aja sampai menyakiti. Lah kowe melu-melune iki apa jenenge lek nggon wanita apa pria ngono lho lek sing dadi pitakonane iki. Nek dum-duman sembako ya wanita aku. Tunggalin ini masalah peribadatan ya aku tetap lanang kok mau jadi imam ya iso insya Allah jadi profesionalitas di semata-matanya kalau ini aku dandani buat mimin kok rayu kaya apri loh ha, iya. Mimin kok rayu kaya apri orang lus kaya apri orang lus kaya pesinden-pesinden lah mereka jebulannya mentrik saking kula oh, apa? Nek aku ayu mesti digodok uang wow. Nek iman kura kuat terenggutlah kehormatanku. Oh, oh, oh. Bukan ini aku tak dandani ora ayu. Ah mimin elek wong kan do moh, do gila nyedake ra gelem. Satemah kehormatanku terjaga. Di situ lah, di situ lah cara iya memiye. Sampai sekarang umur 47 masih terjaga. Masih aja meneh menungso kewane ra doyan. Wis to jatahe muntir mbok muntir ae. Ya jenenge petengane. Ngaturaken panglipur guyon-guyon malih. Luar biasa. Jor prek ya tasih kathah menika. Oh nggih. Pak Wagub nggih lenggah ngantos tasih kawon. Oh nggih. Nek nang dipun antu-antune kok panjenengan kok. Oh nggih. Mbak menawa kak dhewe dikaringi pertanyaan karo Pak Wagub ya Le. Iya mbok menawa lah nggih. Mbak menua adik kok nyanyi program pe marilah hei semua rakyat Indonesia membangun segera membangun keluarga yang sejahtera dengan PK pulang ya bedok loh ini pak pun promosi ini pak makin langsung buat mau petung krio no pak ini nggih pasukan PKK oke mulai jadi PKK orang ya aduh Mbak Mimin, Mbak Apri nggih selain masyarakat halayak masyarakat Sumur Jombang Blogo Bapak Wakil Bupati dan jajaran dari Saking dan Ramil Kapolsek Muspika Sugeng Rawuh Sedaya dengaren kok kira Pak Polisi ra wedi elek biasane langsung delik aku nek masa jahiliyah masa kebohongan 12 tahun yang lalu ketemu Pak Polisi wedi sebabe dia trauma to jaman kula kegaruk riyen dulu masa jahiliyah saiki gegulang ing seni sawu kanca-kanca mosok ya ngono meneh wedi ro bedile kowe jare ya nek bedil iki jane ora kan Pak Polisi kan bedile loro. Kok loro? Siji bedil dinas. Heeh. Duer. Mengurangi jumlah penduduk wong sing jahat. Sing tali sirang gerang. Heeh. Nek bedil pribadi, der nambah jumlah penduduk. Ya garek sing ditembak sapa nek sing ditembak gur kaya ngene. Lah yo. Aku suntik kesuburan lho. Infertil lho, infertil lho. Aku ora infertil lho aku. Sing subur malah kene. Mulane mau kok pas ana patwal mengiringi Bapak Wakil Bupati ana duit-duit kok Mbak Mimin kok iso mlayu ndelik ya. Jerum kula teng kamar mandi mlayu ala-ala ngene. Tahu mah. Aku meneng kene iki diluruhi kok bagus semen. Kula kan dereng-dereng salin to kene. Kok cowok bagus men nganggo klambi putih wah wow, ganteng banget ngono iki bareng saiki ya gila ya mbak-mbak iki ya sebelah kiri Anda sebelah kiri Anda SWM sedulur wayang mania aplos kagem sedulur wayang mania sedulur wayang mania karena gara wayangan rawuh semua saja ditonton nggih iki
sesen untuk nglipur Purwargo masyarakat. Si pamerno suaramu no. Waduh. Wonten pamundutan. Niki salat awis wonten pamundutan ing ketinggalipun kok lahu saya menawi mewakili kanca-kanca pacul Guang Rumiyin. Oh, nggih. Ayo no. Nggih. Pamerno suaramu, aku nek kene kan adol, rupa wis suara kowe rupa aku. Soalnya iki di syuting to di live streaming. Visualnya harus boleh. Suarane apik nek wong ora mejaji lho. Nggih, nggih. Akeh lho golek wong wedok sing kok traktor ngene. Kombet. Yen slendro songo. Slendro songo. Nggih. Slendro songo Mbah Kakung. Slendro. Slendro. Mriko pelok songo. Ha nggih. Sing apik lho cocok aja mirang-mirangke aku ya no. Nggih. Mbak Mimin kok kalian ngelirik Mas Gede terus tau jane ya? Pun kajengnya Mas ya rapopo Mas ae dhewe sepeting ning pepanggungan sedulur ya Mas ranah pribadi loro atiku ora bakal tak ucik meneh ya wedok profesional wong lanang adek pulih wong wedok ninggal tatu lho ya sewang ya gerondo tangga ini kok khusus kagem warga injis sumur jomblang bungkus iya sinawang depan beseni tasih wong lanang suarane kaya ngono ya aku wedokne ora iso kaya ngono ngopo ya mbak apa aku didukun ke wong disantet wong lho iso artis terus karo mbak ini disantet menak aku ora payu suaraku digaene ya ora apa-apa mbak armune wedake pake rukala menjengmu lho kok nyawang bengi yaman sapa ta sing ngira niki piyai kakung nggih Mbak Mimin luar biasa wong lanang kok kaya ngono ya aku ngumun lho wah, aku dhewe ngumun lho Pris sebagai partnermu. Lah ngumun aku iso sekolah-sekolah sepele suarane ra iso ngono kuwi lho. Oh. Nek pengen nyuara wedok ki sikile di ngenekke lho Le. Dadi tole ki dikempet. Kok mbledos. Mbledosmu kuwi. Lah kan ya rungkuli nata pri alah bisa karena kalah biasa. Jangan bilang karo tidak bisa nek kowe durung pernah mencoba. Aku nyambut gawe abot ra iso kesel urung nindakke kok. Aku masak kae ora iso ra enak urung nindakke kok. Lho, aku nek nyambut gawe ditugasi kae ra iso. Wong belum melakukan wis ngomong ra iso. Berarti kalah sebelum perang. Mula dia coba dulu. Dadi saiki nyoba. Alah. Rasa diajari. Iya iya iya. Senior diajari. Galak e ora. Pakai bulanan ya. Bulanan kok telung sasi ya, Bril. Deres-derese no. Kupinge. Apa? Kuping. Sing tenanan, tenanan ya senior kok. Lah ya par mirang-mirang ado saka Klaten ning Pekalongan mosok arep adol wirah. Lah iya. Aduh, iya. Ih, kaya suara traktor iki. Pak Edi ya mirsani. Mirsani yo sing gawe dhewe, no panitia ora kabeh. Pak Wakil Bupati sih kena ing penggale lho moko-moko dina iki wayangane petanggon. Ning nyatane lho tetep rawuh. Katrem ning kene. Kakuncun karo aswaraku kok. Wah, luar biasa dinteni tenan. Mula diniatke ngene. Menengo. Kapan aku nyuara kok le. Rekosota lako na sik gulune apa ana tumor boten iki wong sing sing mlenet rada kekencengen dadi menika cengkok. Oh cengkok nek ger monoton mbok nyetel kaset ngopo dadak ngundang saka Klaten. Oh iya salah aku waduh iya mono sindan kok monoton bosen hangat mulai pitch control ngapunten kok gedhog grenengan kok Mbak Mimin kile dicekel kok mung nganggo tangan tengen terus lah kok ora utang kiwa ngapa to ngapa kabutan 90 ah 90 gram lho
nganti lah niki. Wah, sombong. Gelange wis 90 ali-aline pira? Mula ternyata to pri? Nek kok tanganmu ijo kabeh, Le? Anu nek nganggo iku kudu nganggo salep gatel sik kok. Lah ora tangane siksikan. Ndak seminggu kudu didoske sik. Oh, dadi iki Mas Sepo. Mas Sepo. Seminggu disepoke. Disepoke. Nek telat rong dina ngono malah malah gembrengok pri. Berarti bukan sombong. Yeah. Berarti nek memakai sesuatu yang berlebihan ki Gusti Allah ya ora ana ing penggale. Oleh wong wedok duwe mas-masan ning dicelengi nggo jaga runa nek garwane duwite telat lim blonjo, itulah perancang nyopak gelange didosek nggo butuh. Betul. Nyopak kalungku didosek sesuk nggo nyumbang nggo jagong paribasan dinggo bayar kos anake. Di situ peran ning nek wong sing ra seneng sombong takabur ya menika mboten. Menika pancen kasunyatan. Dados mboten sombong tak kabur ya mengko mboten larangan ikang ageng to menika ning nek kanggo wong sing atine resik oh ya kae nyelengi nggo jaga rune nek bojone iki kaya pandemi ra payu nyon sewu ra payu dadi pengrawit ra payu dadi dalang disitulah lho Pak aku ijo nyelengi Pak dinggo investasi rapa. Investasi ora sombong ora sombong ora sombong ora sombong alah ngono anggar nggo gelang gedhe mbagekke tamu monggo monggo lah kur pengen nggo gelang monggo nek kalunge gedhe monggo monggo apa berarti gumantung memaknai nek pikiranmu reget ya dianggepe wong sombong riya takabur ni nek anu piyane ini atine sik ya wis ora apa-apa soalnya aku buat repot tak njuk tulung tanggae ana sing nggo jagan tanggane iso tuku pit ki ya kudune melu seneng melu seneng ora kaya tanggamu kae piye tanggaku tuku anu kalung to gulung-gulung heeh tanggane tuku mobil jundil-jundil tanggane tuku kulo sawet adem panas ngono ki ora entuk berarti wong drengki srei ra entuk sing resik atine ayo bacot nanduk engko nek aku ndak saya remuk anggerakku itu nyawani suara lanang gak jadi itu wedok kok sok sok sing siji kae wedok asli yo ndang ayo ben ben anu ya ben ketok asli nggih nomor ketok asli nek kowe iki ngene iki nggo profesi yo oke iya yo ya bismillah wah, ra iki. Wes mem, ora sida mem. Ora sida mem. Ah, badan sedadi ning wujud. Mula aja nyawang wedok saka kesinge. Ah, ra sida. Ra sida disebul lho ki. Wong ayu. Ceng. Kasian deh lho, kok kale kecilik ya lho. Lambene abang di warung nggih suantene harum lho harum sih keren nek suaraku gede kan mergo aku tos dalang dalangan pit pung kena kena banyune dalang iki lho dadi suyu kok uyu ya beda nyen mati aku wis guru lanang angger tresnaku mbok jaga lanang wedok meteng no nek ra ngopo-ngopo apa meteng nek lha nek lanang wedok campur nek mung jagongan jaga apa Mbak Yu? Gawahipun langgam apa kadung tresno ki mawon. Kok sragene apa ngono manut ya? Goyang. Aku nek nyambut gawe metu kringete kaya nampa bayaran iki ra. Wah. Dijumbuke kaya jaman kowe macul ketone. Megah. Amat was katon tejane yen bom. Berakhirnya sinambang tan
Munggah bu. Iya nak. Buta. Bu Mimin nak buta. Ya. Bacaan Nisa Rawa Asri Jeroba jai pokok kerumun tak mantuk karo aku mun tak mantuk karo aku ini ngapa ya apa kowe ketemu karo para Mbak Eni ya lah ketemu bojone kaya ngene ndah nek ora wah luar biasa wah sebuah karya karya apa ya seni nah meskipun mengcover tapi kan wah kekuatannya luar biasa Mbak Mimin dan Mbak Apri tapi nek inci